Pakeliran apik, terop apik, tamune ya apik, masyarakate ya apik. Kok sampean isin ki ngopo? Awake dhewe iki lho tanggapane larang. Nggih. Terus mbok wae klambi kok spray ngene yo. Weh, do seneng kan lho. Wong-wong ki do seneng. Awake dhewe iki bayarane iki jutaan. Iya, iya. Ora trimo jutaan puluhan kok ya. Puluhan. Aku ngantek mumet kok ya. Piye? Iya, puluhan juta lho. Nggih. Lah iya. Rene klambi kok sawal bantal yo. Esuk niki Ora kober. Wong wedok ki siji, jilbabe 12, Mas. Tapi wong lanang kuwi siji, sangka ya sitotok yasinan ya kuwi, tahlilan ya kuwi, nglayat ya kuwi. Ya ora? Ya ora? Ya ora? Iya, iya, iya. Wong ledok ayu-ayu kaya ngene iki, Bos. Delokan. Ya ora? Iya, iya. Hidup wong lanang. Kuwi enek kata-kata paribasane dolanan boling kena beling. apa ngono? Sing wedok glowing, sing lanang gulung koming. Oh ngono. Lho iya lho, Bos. Perjuangan seorang lelaki. Hidup wong lanang. Ki aku ro kuwi wong wedok tuku wedak sing lanang pekok ndadak. Oke lho. Ayo Iya, iki Bos. kenapa? Wedake larang kok. Wajahnya untuk demi kebahagiaan seorang suami. Sing ngomong sapa? Sing ngomong sapa? Kapokmu kapan? Wong wedok ayu mergo Karena untuk suaminya. sing ngomong sapa? Mergo dandanan ayu ki nek tontonan, Bos. Mergo nglumpuk karo wong akeh. Jajal kok ning omah ge daster jebol-jebol. Wong ki wis enek ginarise dhewe-dhewe. Kullu nafsi dha'iqatul maut. Manusia wajibnya mengangkat tangan biar sisanya Allah yang turun tangan. Tembunge ana hadis fafiru ilallah. Ramdeng kowe. Lara lho, cuk. Mater iki. Basa ning kene kan kocone. Sampun pinanggih kalian Diayu para pergiwa. Wayang kula aturi omong-omongan. Kabarmu apik ya? Apik. Sampeyan sehat toh? Sehat. Omong-omongan ki Terus sampeyan mau kok kene numpak apa? Yen pak kendaraan. Walah. Nek gendaan ning jaba kono aja ning kono mancaku. Piye to, Mas? Omong-omongan wayang. Dari ambles Bumi. Nyapa? Ngene iki, Bos. Banyu yo golek dhewe. Kowe iki Ayo Katut kaca munggah mabur. Ana ing awang-awang gimenu pita. Ayo. Karambles bumi. Wong bagus. Menika lagu terbaru karya dari saya Gondeli Tresno, Mas. Wong Gondeli Tresno. Nggih. Aku nganti tersirat ning pikirku sok kala mangsa kuwi njembleng sarendeng gumun setahun. Penjan lak komedian. Nggih. Cara tembunge ngokone dagelan utawa pelawak. Leres. Bareng nyanyi kok ya apik. Asline sampeyan ki penyanyi apa dagelan? Asline. Asline dagelan. Lho kok iso nyanyi? Gandeng tuntutan zaman, Pak. Lho sing nuntut sinten? Kahanan. Kahanane sapa? Kahanan ekonomi kula, Pak. Mas aku. Jenengane mulai nguber. Multi talent iki ngono kuwi. Apapun bentuknya seniman harus ada kreativitas dan selalu berkarya dan berkarya. Oh ngono. Nggih. Dados nek jaman sakniki mboten update, mboten upgrade itu susah, Mas Gareng. Oh ngono. Dadi kudu tetep kreatif, inovatif dan liya-liyane. Nggih. Oh. Dados ngeten iki kula matur nuwun, apa yang harus kita bawa di Karangdinaya malam hari ini. Sebab wong salwangsul mesti tindak ngriki, mesti kecangking. Oh ngono. Nggih.
Terus Mula tresna kula kagem masyarakat Karangdinaya coba le karo dibenakke. mboten wonten ngajeng kemawon nanging wonten wingking kelir. Wong ngono. Nggih, mudah-mudahan kekompakan dan keguyup rukunan ini akan menjadi pondasi yang kuat masyarakat Karangdinaya lebih hebat dan bermartabat. Tepuk tangan untuk Luar Karangdinaya. biasa. Kekompakan, Oh, penting. kebersamaan, Betul. terus saling bau membau, Leres. bersatu padu bangun Nah, dusun. desane apik, dusune apik, nautane apik, ning nek masyarakate urung iso apik, niku namanya juga kurang sukses. Wong ngono. Nggih, Iya. harus ada sinergitas di antara pejabat dan masyarakat. Iya, masyarakate apik golek sing nata ora apik ya kurang Niki, becik. niki. Jadi satundo sabilik-bilik lah Leres, intine. leres. Bebarengan. Lho, mula ngen mriki mesti ora ganti liya. Dalange jenengan, pelawake mesti kula kalih Mas Kluthuk. Sing ngomong Ora sapa? ganti Sing liya. ngomong sing ngomong sapa? Lho, Iya, kuwi. sampeyan iki Nyatane ya rong taun prarene blas. lho, 2 tahun gak rene upilmu. tahun kowe ya ora rene ta? Karene apa? Benar. Iki kan ora apa-apa kuwi jenenge selong-seling ben ora waleh. Loh. Kene iku Golek sampean terus wong kene mumpung. Nek saiki Ngono. sampai ditimbali rene, kira-kira sing membuat bangga masyarakat Karangdinaya. Karangdinaya. wis insyaallah janji kula akan saya penuhi. Apa kuwi janjine? Tahun depan itu 50%. Besok tahun depan 50%. 50%. Separuh harga. 50%. Piye kuwi? Dan edan apa? 50% DP, 50% pelunasan. Menika Oh, ayo padha wae kowe Iki lah. jenenge ora nyenengke atine piyai kene sampe iki. Kowe iki jenenge ora Piye to kuwi? kompak. Nek pancen piye kene iki semangate gedhe nggone ngrawuhke Nah. penjenengan. Penjenengan ya kudu didukne ben terjangkau. Masyarakatnya semangat, pejabatnya semangat, Ah. bakule semangat. Apapun pengusaha di sini, para petani ya Nah semangat. ngono. kula niku wis Ayo. teng Karangdinaya iki udakara Ping pira sampean? ora ketung, Pak. Wis lali saking Lali akeh. kan, Pancen digawe lali, wedine genep 10 ora bayar kok. Lah kowe iki rumah Pancen digawe lali aku ro kok iki. Tapi piye-piye? bengi niki kula sing paling tahun 2026, Nggih. Nah. sing paling isin mek tahun 2026. Eh, Lah ngopo kok? nyapa kok isin wong sini Kudune bali wis wae seneng. ra isin lho, kepiye to sampean? Marem. Nah, Marem itu tahun-tahun sebelumnya. Nah, Tapi terus? untuk tahun 2026 hari ini isinku kaya-kaya ora iso dituku, Pak. Malu. Malu, Pak. Apa sebeba? wong yo pakeliran. Sebabe, apa sebabe? Pakeliran apik, terop apik, tamune ya apik, masyarakate ya apik. Kok sampean isin ki ngopo? Awake dhewe iki lho tanggapane larang. Nggih. Terus mbok wae klambi kok spray ngene yo. Weh, do seneng kae lho. Wong-wong iki do seneng ki lho. Kowe ora ngerti sejatine urip ngene iki. Sejatine urip apa? Lho, ora kudu klambi kuwi apik. Apik klambimu nek nggon pakertimu elek kepiye jajal? Percuma. Kowe- Klambi elek ning pakartine apik, enggak Nah, masalah. Peluang kowe tak klambeni elek ning atimu apik. Saiki akeh sing ning TV-TV klambine apik ning akhlake elek. Ngono lho. Kuwi tak judoi. Dudoy ning TV-TV. Lah terus Iki tanggapan lho. Awake dhewe iki bayaran iki jutaan. iya iya. Ora trimo jutaan puluhan kok ya. Puluhan. Aku yang ngantek mumet kok. Piye? Iya, puluhan juta lho. Lah Nggih. iya. Rene klambi kok sawal bantal yo. Esuk niki mbok digolek ning kae sing rada apik, rada murup Ngene iki. ngono. Aku ki isin karo Pak Bianto. Lah kenapa to kok malu ngisin ngopo? Bener. Klambi iki. koyo ngene iki yo. Mas, Weh, sampean ki tidak tahu filosofi. Kenapa di Karangdinaya ki tak gawe ning ngene ki? Dek iki lho aku lho sewu. Aku roh iki. Napa? Iki lek untukku yo ning pasar kene ta. Dek iki pas main ning kono. Aja banter-banter. Aja banter-banter. Wong ki ngene lho, kowe tak gawe ning klambine lak apik to. Bentuke ana nada, ana gambare apa ki jenenge organ. Ini lika-liku kehidupan. Wong ki harus pakai nada. Ngomong karo tangga ya kudu gawe nada, ngomong karo sapa wae kudu gawe nada. Tidak dengan nada yang tinggi tapi nada yang rendah. Penak le jagongan. Ngono lho. Kuwi pembelaanmu. Loh, kok pembelaan pripun? Asine iki mek golek sing rega murah. Iki ora trimo to karo aku ora. Yo ora trimo, ngene iki Lah, kok ngene iki lho Mas. Heeh. Ah. Engko ning Mas potong
baju 3.000. Lah mbok omongni nyapa. Oh nyewa ta kuwi an. Ngono. Nyewa bajune iki. Delok to, sing mirsani wae sederhana lho. Kok sampean njaluk wah ki ngopo? Urip ki aja diwahke ning uripa sing sederhana, ngono lho. Sederhana ki sing wong lanang-lanang. Ha, Tapi terus? lek sing wedok-wedok iki nun sewu. Ngopo? Iki macake nun sewu. Delok to wong wedok-wedok. Sederhana ki wong lanang-lanang. Kenapa? Delok iki wis nun sewu. Nggih. Ini realita yang terjadi dalam kehidupan sehari-hari. Maksudnya piye kuwi? Nun sewu Mas Rudi Gareng. Ya. Izin. Delok nang wedok-wedok iki. Ayu-ayu. Tapi sing putih-putih to sing wedok-wedok. Lho, Dan putih-putih. Sing lanang lho ireng-ireng kaya ngono kuwi. Realitane neng endi? Realitanya seperti ini. Saya bisa menggarisbawahi bahwasanya wong lanang iki mengorbankan jiwa raganya, mengorbankan fisiknya Terus. demi kesejahteraan atau kecantikan seorang istri. Bener. Moto dalam kehidupan rumah tangga wong lanang itu adalah happy wife, happy life. Lho. Happy wife, Happy life. Bahagia istriku, hidupku akan bahagia. Mulane deloken sing wedok ayu-ayu, sing lanang ireng-ireng. Sing wedok jilbabe apik-apik deloken Pak De iki songkoke. Lho, bulak kaya ngono iki. Iki perjuangan seorang lelaki loh Mas Rudi Iki Gareng. contohnya kon Tuh kene mboten. Perjuangannya maksudnya piye? Kamu Perjuangan- jangan merendahkan seorang wanita lho. Saya tidak merendahkan, tapi ini realita dalam kehidupan Wong lanang berkorban. Nyambut gawe. Nyambut gawe. Nukokne skincare. Nukokne skincare. Nukokne jilbab. Nukokne jilbab. Wong lanang ki ngantek tuku songkoke ora kuat. Ora kober. Wong wedok ki siji jilbabe 12, Mas. Tapi wong lanang kuwi siji songkok yo sitok tok yasinan yo kuwi, tahlilan yo kuwi, nglayat yo kuwi. Ya apa ora? Ya apa ora? Ya apa ora? Iya. Wong ledok iki ayu-ayu kaya ngene iki, Bos. Delokan. Ya apa ora? Iya. Hidup wong lanang. Kuwi enek kata-kata paribasane dolanan boling kena beling. Apa ngono? Sing wedok glowing, sing lanang gulung koming. Oh ngono. Lho iya lho, Bos. Perjuangan seorang lelaki. Hidup wong lanang. Kayak aku ro kuwi wong wedok tuku wedak sing lanang pekok ndadak. Oke lho. Iya, Bos. Wedake larang kok. Larang kok, Pak. Arep kowe ngomongke wong lanang, aku sebagai seorang laki-laki tetap membela harkat martabat seorang wanita. Sing mbok bilane apa? Wong wedok dandan ayu ngene iki karena apa? Menghias wajahnya untuk demi kebahagiaan seorang suami. Sing ngomong sapa? Loh. Sing ngomong sapa? Kapokmu kapan? Wong wedok ayu mergo Karena untuk suaminya. sing ngomong sapa mergo dandan ayu ki nek tontonan, Bos. Mergo nglumpuk karo wong akeh. Jajal kok ning omah ge daster jebol-jebol. Ora wedakan. Ora wedakan. Wajahe ngelongo. Wajahe ngelongkop ngelongo kaya kuwi. Jilbab wis madul-madul. Wong lanang didoli apa? Hidup wong lanang. Hidup apa wedok? Hidup apa wedok? Hidup! Kayak ketuwaan rasah melu. Bene to kaya. Alah, Ayo. ketuwaan. Wong wedok kuwi toh nyawa toh pati lho. Totane apa? Saiki wong wedok-wedok mbok paido, kowe tangisu sing nyepake ngombe sinten nek mboten ibu-ibu, nek mboten wong wedok. Sing nukokne kopi karo gula sapa? Wong lanang. Lah iya. Tuku dhewe iki. Sing ngomong sapa? Tuku dhewe iki Bu ke. Krungu kupingmu kowe. Krungu dhewe ya, Mbak. Tuku dhewe. Ayo Duit kondi. kerja dhewe. Loh, Ayo. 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 Hidup apa wedok? Hidup wedok. Tuku. Udar. Kowe aja kalah. Ngomong kok kowe. Kita ini laki-laki. Oh iya, Mas. Tidak Ngomong, boleh ayo. jatuh. Iya, Mas Gareng. Arep kene bolokku. Tuku karo yang apa? Tablet sing Kok nukokne. tuku sing genah to, tuku kopok piye to? Sing genah. Apa ya? Ayo, masa ngomong tuku apa ya? Kowe iki modelmu ngene iki kok mbelani wong lanang kowe. Wong wedok, iki paling bahasa iso tuku nukokne kopi nukokne gula. Nggih. Ning sing nukokne kompor sapa? Sing nukokne kompor wong lanang. Sing Masa ngomong tuku sapa? Kayak ngapusi sinden-sinden kae. Ora mungkin. Masa ora? Ora duwe bojo tuku dhewe no. Masa Lah. Ora ndek bojo to? Ora ndek bojo tuku dhewe malah dengi kompore. masa Kompore dhek yo ngono ya. Nyapa? tetep wong lanang. Ayo, aku mbelani wong wedok. Hidup wong lanang. Gila. Hidup wong wedok. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Wong lanang kudu hidup. Oh, Soale nek wong lanang ra hidup, wong wedok bingung. nah. Ayo. Kowe yo aja nyalake wong wedok. Lah apa? Kowe Ora iso. tanpa enek wong wedok kok hidup wong lanang tanpa wong wedok sing menghidupkan teke wong lanang sapa kowe? Aho. Tuk. Aja Cek. kalah lho, Tuk. Aja Kalah, kalah. tak berani, Pak. Kowe karo aku kudu anu. Oke. Ayo.
Iya, tenan. sapa? Piye? Saya menghidupkan wong lanang sapa? Oh, itu. Oh, teko wong lanang-lanang ki. Engko jam 5 esuk hidup dhewe iki. Nah, iki lho. Lah apa rombi? Kadang-kadang tekil. Sepurane Mas. Wong wedok kuwi paribasan telapak surga di bawah kaki seorang ibu. Piye kuwi telapak surga iki lho. Apa? Piye telapak surga piye kuwi? Apa kowe? Kowe kalah kowe karo wong lanang kowe. Sik, Oh, surga di telapak kaki ibu. Nah, ngono kok. Ngapa? Telapak di surga. Surga di telapak seorang bapak ramudeng kowe. berarti lek surga di telapak kaki ibu. Surga itu terletak di bawah kaki ibu. Kuwi pepatah lho, Duk. Berarti lek ngomong antonim sinonim perlawanan kata, berarti sing lanang ki telapake neraka. Dijejek kowe kobong dasmu kowe. Lah, kuwi lho, ayo. Ayo. Tapi wong wedok ki eling ngono lho. Nyawa. Arep kepiye-kepiye sing tangi dhisik dhewe mesti wong wedok. Terus Subuh wis isah-isah. Engko turah wektu sik umbah-umbah. Awan sithik ngeterke anak sekolah. Engko sik kerja, Sik kerja mulih awake lagi saya mlebu kamar lagi lumah-lumah. Lho sing lanang kok wis mulai gerayah-gerayah iki. Ya Jeli, ayo. lho, Ani kowe. kuwi kewajiban seorang wanita melayani jasmani maupun rohani. Lah nyapa? Lah lek wong wedok ora gelem melayani wong lanang tuku piye? Apa iki? Nah, iki lho prinsip apik. Lho ya lho. Lho, tuku piye? Saiki mu 200 wis jos. Oh, Hidup lanang. Oh, tak tuku kabeh iki berarti iki. Kowe aja ngejak tuku kowe. Lho, iki ngomong perdebatan lho, Bos. Perdebatan persamaan gender, emansipasi seorang wanita dan pria, kedudukannya sama, sudah disahkan oleh negara Indonesia bahwa seorang ibu adalah Apa? tiang negara. Ibu adalah tiang negara. Bapak ini sudah diakui bahasanya tiang jaler. Lha kuwi lho. Dadi negara nek ora nek jalere, lho, ora. Kowe yek maido, kowe dosa lho. Lha nyapa dosa? Masya Allah, pangapunten Mas. Apa? Ibumu mbiyen leh meteng sakmono suwene Mas Kluthuk, sing ngukir matamu sapa? Sing ngukir irungmu sapa? Sing ngukir lambemu sapa? Sing ngukir kupingmu sapa? Sing ngukir alismu ki sapa? Tapi ingat, Nyapa? ukir iki ya ukirmu. Ukir. Ibu ki maksudnya kae. Kowe kenek. Ora. Kowe bantah kenek ning aja mukok sak nggen-nggen lho. Tapi aku ngono. Dadi ngene, Lagi. sing ukir ki wong lanang. Wong lanang, Pak. Sing wong wedok ki nek ora diukir ya nesu. Ngono lho. Lah Ayo. Tumpah darah seorang ibu nalika meteng 9 tahun 10 bulan biyen rekosane kaya apa? Kowe ora ngerti rasane. Wah, kok suwimen ki jane meteng apa tumor. Dadi ngempet Mas, ibu ki ngempet. Mula awake dhewe bekti karo seorang ibu. Mergo enek unen-unen sing apik, ana tetembungan sing bijak. Anak siji kuwi urung karuan iso nyenengke wong tuwa siji. Nek wong tuwa siji sok kala iso nyenengke anak 5. Digdoyone wong tuwae ngono kuwi. Ayo kowe bektimu karo wong tuwa apa? Ora bekti kowe. Wong tua aku wis tak cukupi kabeh, Mbak. Cukupi apa wong bapake mati malah tinggal ndelok bal-balan apa, Pak? Loh, Piye? pancen yo aku pas pur-purane gedhi yo. kuwi ya bekti lho. Delok bal-balan nek menang nggih slametan. Nggih slametan. Ora, Pak, ora tahu. Enggak tahu, Pak. Mosok, Pak. Dadi ngene lho. Enggak tahu, Pak. Enggak tahu. Ora to. Mosok. Dadi Kowe karang tak ewangi kok malah. Tapi aku Karang Dinoyo niki cinta perdamaian. Nah, iki lho, Karang iki lho. Dinoyo ini cinta kesejukan, Iya, iya, cinta Nah, keharmonisan. wong wedok karo wong lanang aja Niki, Pak, dibeda-bedake. niki, Pak. Iki lho tembunge sing beda aja dipadak-padake, sing Sing padha padha aja aja dibedak-bedake. dibedak-bedake. Kabeh sayuk saeka kati seiring sejalan. Nyawiji dadi siji. Duduk sama rendah berdiri sama Tinggi. ngono. Jeblak kuwi. Persatuan kesatuan Karang Dinoyo aja mau pecah. Hidup wong lanang, kene hidup wong wedok. Lah Lah sing mari niki, Pak. Heh, Ketoke sedulur ning nek nggon pilihan ki aja beda. sing marahi sapa? Niki kok Kuwi apik apa elek? elek. Lah elek kok mau terokne. Nah, nek ra taknut lah aku ngejak sapa? Loh. Yo, Ora Nek iki sing iki. apik-apik ngono lho. Mangsamu kene Balik bersih dusun. Bersih dusun, Nah. lho. bersih dusun Eh? ben Dusun. Iya ora resik Are- dusun. kulae Mbah Pre tak ngoyo alamat Kepung ngono. Lah terus Apa? Tak kira ning Kepung ngono. Lah terus
pangkah ning pasar Dinoyo. Lah iki semangat luar biasa warga kene kok Wong suwe iki kalah banget. kalah karo sejarah. Iya, Leh iya. nata. Kaki danyang nai danyang kaki bumi nini bumi iki nek wis kadung tresno kuwi ora nyawang ngendi nggone. Iya. Balike ya tetep ning sumbere. Iya. Dadi sampean ki rencanane karo danyangan kene ditresnani. Matur Ngono sembah. lho. Iya, iya. Dadi sak lawase sak bosoke ya tetep kowe. Insyaallah malah saking tresnane awakmu, iki mau aku wis kebagi karo panitia. Nggih. Panitia. Ini karena kamu sudah sering pentas di sini. Nggih. Ini kamu nanti akan menjadi ikon pasar Karangdinoyo. Alhamdulillah. Ikon. Ikon. Iya ya ben ketok ya. Sesuk ki sampean dikek ning kono terus dicor. Bentuk klitik. Klitik. Dadi awakmu ngadeg langsung dicor. Seneng Nah. we. Terus Seneng. tak uga. Seneng nek aku dicar seneng. Lu gelem ora? Loh, nek aku siap Gelem bae. ora? Loh, gelem nyapa ora gelem? Nah, ya wis. Wong iki konsekuensi, wong bakal iso awake dhewe ya dicor to, Mas. Awake dhewe iso bakal ya dicor. Dicor karo lemah, dadekne siji karo lemah. Lah kowe kok wedi ngopo njajali? Wong ki wis enek generasi dhewe-dhewe. Kullu nafsi dha'iqatul maut. Manusia wajibnya mengangkat tangan biar sisanya Allah yang turun tangan. Tembunge ana hadis fafiru ilallah. Ramdeng kowe. Lara lho, cuk. Water iki mau. Tajak ngaji ra mudeng iki. Lah kowe kene ngaji kok kono basa Jepang ki lho. Dituapuk ya. Mataku. Loh, tajwidmu halus lho iki apik iki tajwidmu iki. Aja ndasmu. Iki apik. Lara. Duh. Berarti nek lara berarti iki sik urip. Heeh. Nek mati ora krasa, Mas. Kowe roh ya? Ngertos. Saya tekoni kowe. Pripun? Ning kono baju. Pripun? Wah. Kuwi nyak ngopo to kok ndak empet-empetan iki kaya. Kowe lek ngomong agama lho. Nggih. Agama ki butuh kesabaran, Nggih. keikhlasan, Nggih. ketakwaan, keimanan. Lah iya no. Saiki aku ngomong keikhlasan, Nggih. kesabaran, Lah, itu keimanan. Al- Imanmu kudu kuat. Nggih. Kudu kuat. Ya. Saya tak tekoni. Tak tekoni. Nggih, nggih. Senges-senges ya. Wis to, sampe takon aja lho. Loro kan iki mau. Mataku kok Sik. aja anu lho. Iya. Kowe kok aja Mau. numpak napuk ngono Saya kuwi. Pak, mau main ning Blitar ora loro ini ya. Kowe iki mainmu topak tapuk mosok kakangmu sedina pok tapuk ping 5. Oh ning Blitar ora loro ya. Piye ya sepurane. Saya kok loro nyapa. Eh, Cok, mbok ale-ale. ali-ali ku tak walik. Matuk ngono ya krasa kuwi Ya ya. pas karo jenenge tuk Nggih, nggih, ngono nggih. pas. Imanmu kuat? Nggih, nggih. Kuat imanmu? Kuat insyaallah. Tak tekoni sik. Pripun? Kowe mlaku ning pasar Karangdinoyo iki. Oh, sering, Mas. Dalan kene iki. Nggih, nggih. Delalah ning kono ki nek dhuwit 100.000. Leres. Awakmu liwat ning kono dhuwit 100.000. Nggih. Imanmu kuat ta? Iman kudu dikuatne kolbiae. Mbok cukup ora? Tak jupuk. Berarti imanmu ki gak kuat. Loh. Kena duit Kena 100. godho dhuwit 100.000. Tujuane beda. Mergo enek dhuwit 100 timiba ning kono tak jipuk, tujuanku tak pendet tak paring ning nggon kotak amal. Ora perkara mbok lebokne kotak amal, ning mbok cukup ora? Tak jupuk. Imanmu ora kuat. Mergo kuwi duduk dhuwitmu kok mbok cukup, Bos. Loh, Iki ngomong agama lho, keikhlasan, keimanan, ketakwaan. bener. Lah iya. Ane sampean Napa? mlaku. Mlaku ning kene. Ngene terus nemu dhuwit. Enek dhuwit 100.000. Nggih. Yo. Mbok jupuk apa ora? Ora. Kemaki. Lah nyapa kemaki? Lah kok ora mbok jipuk? Wis mbok cukup. Iki lho. Ora ana apa-apa ning Iki lho kono. dere ning kene iki lho. Iya, Ngono. Lah kowe wis njimuk dhisik kok. Cukup. Cara mbok susui 50.000 tak cukup. Heeh. Asline wong loro ki padha basa. Tapenan. Umpama kowe Napa? salat kowe. Nggih. Salat, Nggih. ketakwaan, keimanan, keikhlasan. Loh, Kuwi pas salat, pas salat. Delalah kowe sarungmu melorot. Terus Apa yang kamu lakukan? ngawur bae. Wong salat ki butuh keningan. Nek umpama Kekutuan. lah ya kusuk. Kowe pas Jumatan ndek ingin. Nggih. Delah sarungmu melorot. Nggih. Apa yang akan kamu lakukan? Ayo dipendet menelak sini-sini to. Berarti kowe iki imanmu khusukmu gak kuat. Loh. Kowe fokusmu iki berarti ning sarung ora ning gone Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gerake campur. Lah, Lah wong sarunge mblorot kok iso ra nah, kok lho. berarti kowe gak khusuk salat. Sampean jajal tak Nyapa? balik. Nyapa? Sampean salat terus sarungmu mlorot pripun? Lu tak jaril. Ayo ketok lho. Lho nyapa wong aku celana kok. Ora nge sarung.
Lah kowe ora tau bareng aku salatmu kok. Layakno. Lah kowe sarung tok kene njero celana. Celana senam ngriki metetet. Ngacaku kok. Wah, iki tak juwotos kene kok iso. Kesanipun jangkep, Gus. Iya, Pak. Lah iya no. Iki ben penak. Kalih niki, weh kula Nih. suwun. Kali niki napa? Sik to ben penak. Oke, ayo. Iki Oke. digaweke sitok, awakmu dadi Gatotkaca, lah kene pergiwa sithik. Nah, ngono. Apa kuwi? Lho iki ben penak kok tiba nyanyi. Ngangge anu ta? Mungkin kok nyanyine terus digandrung iki pindho Gatotkaca. Oh, kene. Gatotkaca. Oh alah. Sapa? Garut kaca ki lek awake gedhi lek cilik ngene iki garut beling. Berarti Oh, nek iya. Werkudara kae Werkudara ki lek gedhi lek awake cilik ki werku piye? apa ya ana kok iso. Aku. Cobi tak golekke. Oke, apa? Anu pergiwa niki pergiwa. Oh ya, kuwi. Nah. Properti le. Pergi wae nek beri-beri lho. Ya ora to, paling ora pergiwa kokean mangan. Dompet properti le kene coba kene. Pergiwa digandrung Gatotkaca. Mungkin no. Gatotkaca sapa? Mas Jo. Mas Luduk. Gatotkaca ki iso mletik tanpa Lah sutang. niki wae diparingi sewan kok. Mletik tanpa sutang, mabur tanpa lar lho Gatotkaca ki. Pergi wae masa iki. Pergiwa ning ketoke pergiwa iki ngurusi MBG dadi kelemon ini iki. Ngurusi Kowe MBG. iki ngawur kaya. Kakek ndok pergiwa kakek ndok. Pergi wae cantik. Nah, ayo njajal Makasih. dipraktekne dadi wayang kulit ki disampiri apa-apa kena. Wong ngono ben Sing nyondro panjenengan. enek anu. Kolaborasi. Heeh. Jadi pelestari Sing nyondro budaya sapa? panjenengan. Lho, sing nyondro kono. Jenengan, Mas. Kono dadi apa? Niki pergiwa, nika Gatotkaca, lah kula Antareja. Maksudnya nyondro piye iki? Genahno lho. Gandrunge pergiwa kali Gatotkaca. Kocap katarito nalika Nah, semana. ngoten tok mawon januran. Sang pergiwa sampun bidal timik-timik ngapeli Gatotkaca. Alah ki apa? Lah piye? Dialang kelasnya luar negeri barang kok. Kok Timik-timik iki nyapa? lah kalau mau nggih menika garut kaca gendaan ngono lho. Oh ngono. Gandeng Gatotkaca kalian pergiwa ngen peteng-petengan. Lah pergiwa kalian Janaka. Tumindak cipokan. Iki Gatotkaca karo pergiwan petuk ya. Nggih. Tuh. Oke, Duk, oke. jajal sik kene Duk, awakmu Duk. Nah, iso aku lek ngono ya. Anu sik jajal sik, blindrong. Tapi engko lek kowe tanggapan masih campur sari aku Saged. jaken lho, Saged. sanggalang aku lho kuduan. Tanggung jawab lho kaya. Blindrong, blindrong. Ling glung, ling glung. Ya, Oh, iya. iya kok kono. Tak jajali sithik. Pas jengkaripun Lah menika Raden Gatotkaca pergiwa rene sik. ingkang sampun tanjak asa mrepeki wanita ingkang den tresnani nenggih Sang Dewi pergi karo wa. Yo Gatotkaca. Tak omong Cak. Yo, risik. Hop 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 hop. Gatotkaca kaya kena kencing manis. Ngelokro. Masya Allah. Ayo kok ngelokro. Gatotkaca gagas risike Ayo. aja kaya Nah. bubuk cung ngono to. Dodone buka to. Dekek, dekek. Contohno Mas, contohno Mas. Apa? Contohno. Contoh piye? Nggo jogete iki lho. Aku mau joget. Mungkin. Ora sudi. Masamu aku kae kaya aja. Ayo. No. Yo. Sing joget contohno no. Nah. Loh. Aku ora iso joget tik marane. Yo. Awas. Wo maca. Ayo. Lah menika Gatotkaca sampun mencorong ndase. Kualik. Matane mburi. Kowe iki arep budal sekolah apa piye to? Cepet tak benane. Kualik ku lho. Weh pergiwane sawante, nyawang calon bojone sik dipacaki.
kocap katrit. Kaya lho. Langsung tukul brengose gak kan kanca iki. Miber. Hei, rene lho. Iso ning kene kan kancane. Kowe iki nyapo kok dadak pleset barang iki lho. Wis tak Masa- omongi. Mosok gak kaca mitek Ayo, kulit mikir. gedang. Kok jengat lho, kleru lho. Wis tak omongi. Brengose ngadeg lho. Nah. Pacarana. Kono ki lunyu musale dhek iki bar kesokan solar kok. Domongi solari cacah dhek ngikutah ning kono kowe. Lah, iki lho iki jenenge wayang wong iso. Iki brengosmu dilem apa piye kok? Aja liwat kene. Kene iki nggon solar tok. Dadi sak wayah. Raimu banyol wae. Kowe iki. Kowe iki sing ngebom kene barang kowe ngeblong kene kok kowe ya golek lucu lho jan rumah saku. Banyol. Heeh, anu omong-omongan. Ya, Suluk sik ya. cepet sik kok tak gini. Nggih, suluk sik. Nyingkar nyingkur. Lah kok malah bawa kono. Dhewe pas dhewe. Ya. Omong-omongane Sampe langsung. kono. Iri kata sang Gatot Kaca kinon. Mapat arga su. Ulat-ulat. Uta. Sikile weton. Tekapira Kresna Parta Manajer muji saktinira. Om Parta Manajer muji saktinira. Kocap kacarita nalika semana. Kocap kacarita nalika semana sang Gatotkaca sampun pinanggih kalian Jahayu Wara Pergiwa. Wayang kula aturi omong-omongan. Kabarmu apik ya? Apik. Eh. Sampeyan sehat toh? Sehat. Omong-omongan ki Terus sampeyan mau eh, kok eh. kene numpak apa? Yen pak kendaraan. Walah. Nek gendaan ning jaba kono aja ning kono mantaku. Piye to, Mas? Omong-omongane wayang. Jare kon Jare kon ngomong-ngomongan. ngomong. Lho maksudnya omong-omongan iki anta wencana carane omongan cara wayang. Ngoten. Gatotkaca ya mrepeki sang Pergiwa, ya catur cinatur. Mandek sira masuk. kuwi omongane cakil kok iso. Gatotkaca gedhe. Suarane piye to Gatotkaca iki? Pergiwo. Nah. Pergiwo. Sik kurang gedhi. Kurang gedhi. Pergiwa. Ngono. Pergiwo. Kurang gedhi. Pergiwo. Kurang gedhi neh. Pergiwo. Kowe iki gendruwo kok Gatotkaca kok ya masaku. Saya gede saya ngawas ya, Pak. Ya omong-omongan sing apik. Pergiwo garwanipun kakak. Ya saurana. Wah. Injih Kakang Mas. Rodok Yo. kenes, Kenes. rodok kenes ngene tak Nuwun wani. kepareng kula matur do Kakang Mas. Ki apa to iso? Pergiwa pas omong dilala dibandem karo kancane akhire jeges. Iki Pergiwo iki lak enek jarike ning kene to. Heeh. Kuwi pinjum. Ngene nah. Duh Kang Mas Gatotkaca sampun pinten-pinten pisowanan menika. Kula boten saged nderekaken panjenengan Kang. Mbok bilih panjenengan bateniti pirsa. Sik kuwi Wis, Pergiwa wis. wayang wong apa ardrep? Wayang po. Genahno. Ya. Ya. Pergiwo garwanipun kakak. Kok asam mbok Ora iso nyapa? lemu iki ra iso ngene. Pupune kelet.
Mas aku. Kowe malah kaya walang slentiken kaya. Aduh. Pun wonten timbalan ingkang dawuh. Wonten tinawelan dawuh Kakang Mas. Ya wis. Ayo ngomongne tresna to, ngomongne tresna. Pun Kakang tresna banget karo sliramu pergiwa. Kula injih tresna kalian panjenengan Kakang. Mosok Saestu. tenane Sik ketoke gar kocone kulino cangkruk medang iki kita omong-omongane iki. tresna karo aku Injih Kang Mas. demi Allah. Demi Allah, wallahi. Ya wis ayo. Ayo Kang Mas. Golek hotel jeneng. Hei, Kowe iki kok tak susul kok. lah kowe wis ndi omah ning Pringgondani kok ndak golek hotel iki. Lho. Gak kaca turah dhuwit. Gak kacaku kan dhuwit kowe. Ning Pringgondani rame golek ning hotel sing sepi. Ben nganu ya Mas ya ben apa ben. Ora cetha Situasine sasane beda. kasusul tak Raden Antarja. Yo, tak tunggu. Diajak lah sawetara diajak. Injih Kang Mas. Nalika Nyapa kok mbok gandrung iki. Oh iya. Ora Aku lupa. Lho Mas aku pergiwane iki lho kaya. Aku kadung aku lek mendem iki lanang ya ayu. Pergiwane ya ngadeg ning sisih kono. Pergiwane lungguh mau pergiwane empoh. Sopo ngadekono ing tak tengahing palagening? Tepungke aku Satria Pringgondani Raden Garutkot. Lho, ana wigati opo? Sing takon aku kuwi ana wigati apa teko ning wawan. Aja mbok alang-alangi lakuku, aku bakal golek ramaku. Sing alang-alang kuwi banjur sapa? Yo kene kowe jumangkah ngadekono sak ngarep aku kowe. Apa? Kowe dadi apa? Kowe dadi apa? Antarja. Kok kaya cakil suarane. Diangkrik ing sini-sini. Antarja. Aku wis terhibur e. Lah loro cakil metu. Ngaku jeneng Antarja. Antarja mek kaya gan kaca sak adike. Sumeh kok. Hah, mas aku. Yo. Aku dalang malu aku. Yo. Teko Antarja piye? Antarja piye? Heh, Antarja. kowe sapa? Kowe sapa? Gandem ngono. Kowe sapa? Nah. Leh, anu, ulune mlebu ning moto ya. Ora apa-apa. Sok neh wulune ganti ning paku. Kowe sapa? Wo padha. Oh, Kowe sapa? mosok lali bendina 22 ngalor gitu. Tuh. Iki lho. Iki lakon. Lakon. Kowe sapa? Iki lakon. Kowe lho. Kowe. Kowe dadi Gatotkaca. Cakep. Kae dadi Gatot Sukadi. Antarja. Aku Satria Pringgondani Raden Garutkot. Lho. Kowe ana laku. Aku bakal golek ramaku. Sik, kowe brengosmu ajake kok kalah karo upil gitu. Ayo. Kowe ana laku. Aku bakal golek ramaku. Rem sapa? Werkudara. Lho. Werkudara kuwi ngono bapakku. Ora iso. Werkudara kuwi mono ramaku. Kuwi ngono ayahku. Kuwi padeku. Kuwi babeku. Kuwi papiku. Iya. Iki kok perang ta? Perang. Perang. Iya. Perange engko apa sesuk-esuk? Iki langsung perang. Saiki. Iya. Kowe bisa goleki bapakmu Werkudara yen bisa nglangkai bangkitku. Yen menawa kowe dadi pepalang aku bakal sing nyingkrehake. Cakile teko neh. Aku kaya Dursasana. Bola bali cakil kok. Yen pancen kowe dadi pepalang aku bakal nyingkrehake. Tentokke kowe apa aku sing temekaning pati. Lho. Aluse. Papakno dadamu. Pergi wae. Jembarno dadamu. Gatotkaca pamit kalian Kang Garwa badhe perang tanding kalian Raden Antarja. Dalem donga pangestu muga-muga aku men. Injih Kang Mas. Kocap kacarita nalika semana sang Antarja ngedalaken wujuding kemayan arsa ambles wonten ing bumi. Pas. Ayo. Pas. Oh, ah. Oh.
Yo. Sik teh kowe ucek-ucek umbah-umbahan apa piye jogetmu ku lho Gatotkaca ngono. Modiar. Ambles bumi. Oh. Wah, alasane Antareja ki. Nalika semanten sang Antareja putu kula. Sang Garkotarsa disembur. Melonyo. Garkoca kan iso mabur. Nggih. Antareja duwe kadigdayan Antareja ki putune ula. Ula kok. Kulite enek sisike kok. Dek iso nyembur, ngono lho. Dadi nek Garkoca disembur Antareja ki lumrah. Ora enek Garkoca nyembur Antareja. Kuwi kleru. Ayo maju Gatotkaca. Lah iya no. Maju. Kalah mau menang Garkocane. Wah. Maju. Nah, ngono lho. Modele iki kaya Us. Us. Ambles bumi sang Antareja. Ambles ne Antareja no, kadigdayane Antareja ki ngono. Oh. Ini apik. Disembur iso mlonyo. Ya sambat kan kanca ki. Mosok sewengi Ora apa-apa. Mosok sewengi ambles pindho jan. Antareja ki iso nyembur kok. Iso nyembur, iso ambles. Pomo kowe nunyu ngantem Antareja kok Antareja ambles bumi, ya ora kene. Lah Anu, iya. aku tak ganti Antareja ya, Bos. Aku Antareja. Kowe dadi apa? Antareja. Antareja. Aku pengen ambles. Iso salin peran. Aku pengen Iso. ambles. Iso. Mas. Sing dari Garkoca klitik. Nggih. Oke, tik kowe dadi Garkoca. Oke. Dadi peran iki aja golek menangi dhewe, kowe kudu dari Garkoca, kowe dadi Antareja. Antareja iso ambles lho. Tuk. Iso, Mas. Ya. Aja anu kowe Garkoca iki iso mabur, Antareja iso ambles bumi. Ora usah diusapi wong kowe calone mlebu lemah kok ya. Nah, Aja keswen tandang aku. kowe iki cakil neh. Aja keswen tandang aku. Op. Oh. Aus. Ambles bumi. Ambles bumi. Nyapa? Ngene iki, Bos. Banyu yo golek dhewe. Kowe iki bondo ta bondo ambles bumi. Ayo Gatotkaca munggah mabur. Ana ing awang-awang Gimenu Pita. Ayo. Karo ambles bumi. Aja mek gereng-gereng tok. Ayo. Muduna. Lah wong Garkoca kok dhuwur lho, Bos. Garkoca mabur kok. Ora oleh mabur. Gedheke mabur, sir mabur bene wong ya iso. Kuwi jenenge Garkoca apa tukang terop? Kowe kok ya oleh pakaian. Mas aku. Ya piye kae? Garkoca iki medhun nek. Wis, bar aku. Nyang apa to? Gak. Aja dadi Gatotkaca, Mas. Lah nyang apa? Cuaca buruk. Lah nyang apa? Cuaca buruk. Kowe pangane dhuwur ben sabar bledik dasmu.
Ngawur teh kan kanca ki ning dhuwur ya kancane bledek. Apik lho ki mau wayang wong ki mau. Apik. Ya mek pertanyaanku sitok. Yo pas apus Sing arep nanggap sapa lek kaya kene iki kan kanca karo sing nanggap kok gendeng. Ora iso kaya hiburan yo ngene iki. Jare, Dik. Mau tembange apa iki mau mlebes Mlebes, ya? Mas Gareng. Iki ngene Mas, Film, kritik film. tak selingi sik. Nggih, Menika oh, nggih. pundutan saking sing ingkang kawogan nggih menika Pak Haji Subianto nggih, nggih, nggih. untuk Pak panitia Bianto. penyelenggara buat para penonton juga Nggih. para masyarakat Laras. semuanya. Nyun lagu ka lho. Sinarengan. Oh nggih, nggih, sae. Ya iki ben ditembangke mboke cacah iki kene Nggih. jumenenga Oh niki sinarengan. mboke wong akeh. Heh? Mboke wong Mbok akeh. cacah-cacah ki anak-anakku. Oh, lho. alah, Mas tak aku lha kowe cacah. termasuk anakku apa dudu? Berarti kowe dudu bocah, ngono lho. Oh, wong aku walat. Yo ngadeg kok kene. Nggih. Kula niku lek kalih Pak Bianto nis kaya aduh kula. Wah lho, tenan penjane menika memperjuangkan seni ki luar biasa. Dari tahun 2005 2000 Yes. wis pokoke Tahun 2000 lah. 2000-an niku lah. Mereka mekaten cah bagus. Nggih. Nyuwun pangapunten ing agung perkara tetembangan itu digoleki wektu sing luwih prayoga. Jane si akeh sinden sing urung nembang ning Nggih. kabeh tak tanjake salok nggon wanci gara-gara. Niki wau nggih Dadi, wonten Pak heeh. Suyut saking Kalimantan Tengah Oh rawuh. ngaten. Nggih. Nggih. Mangke nyuwun gubuk asmara titip dipun tembangaken wonten gara-gara nggih. Oh nggih, nggih. Pak Penggemar Suyut, panjen- Pak Suyut. Nggih saking Kalimantan Tengah, penggemar Oh, panjenengan restu. Nggih, nggih, nika kabare anake Glowo senes nggih. senes. Nah. Suyut. Menika lepat nyuwun pangapunten tetep diungake sareng dinaya muga-muga tansah mangke baldatun thayyibatun walaupun Walaupun gopur. Nggih Kang Baku. Heeh. Derek-derek ndedonga, derek-derek mangayu bagya. Kula pribadi kalian Mas mbok bilih sowan wonten masyarakat Karangdinaya kirang nuju prana penggalih nyuwun pangapunten ingkang baken kula namung titip peling Ah. aja sok rumangsa sugih Nggih. ning rumangsa nalika mbiyen prosesmu iso sugih. Lah. Aja sok rumangsa duwe ning ilinga marang wong sing ora duwe. Heeh. Tur yang paling penting aja rumangsa terkenal ning ilinga nalika mbiyen akeh wong sing urung kenal. Perjuangan. Nggih. Nggih. Kula alhamdulillah mugi-mugi sedaya barokah. Insyaallah ridho lan hidayah mayungi kabagyan kamulyan kalian masyarakat Karangdinaya sedaya. Amin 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 amin. Rebut cukup Pak Manti cah bagus. Amin amin amin. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi sang guru sejati ramane Raden Abdullah ibune Dewi